Sedulur, kula niki sengaja maring sawah, nggih. Arep nemoni Kang Datim sing wingi terus panen kayonge main dean nggih takon. Kula nuwun Kang Datim. Nggih. Ya, dah. Rika selamat. Ada kependongane selamat. Gering-gering kayak kirang dateng udah tani. Iya. Kepriman sih? Nah ya nyap takon gitu dongin copot jajar. Nah kayak ini. Ketan gak kayak yo. Nih oke. Ya tongkrong dingin ya jajar. Kepriman. Aku tongkrong yang takon ya. Iya. Arep takonan apa gue? Mesti teman. Kayak wingi Rika panen apa ora? Alah. Pak, pak. Wis pari lemune kaya ngapa ya pari wangi. Iya. Senenge ora lumrah. Kuro ora sing are jiglongan nang sawah. Maksude jiglongan kepriwe? Pangati seneng denger parine kandil ora lumrah. Pisah karo kaya kuwe maju ngene kaya kasur diserang tikus. Oh, kaya kasur diserang tikus. Nah, niki sedulur wong Banyumas nggih. Ngomongke ana maning pari jare kaya kasur diserang tikus. Tegese dobrak-abrik. Iya, ditegori. Ya lho, ya ora tegori ya. Bari pinggir, bari manuk ewon tekane. Lah kowe nyop takon karo Rika. Kaya gue Rika ora putus asa. Ora. Sebabe apa? Wong nyuwung tani, oh, aja putus asa, wong usaha. Oh, iya bagus, iya, bagus. Iya, aku ya bersyukur bae. Kok ana diparingane semeno. Niki sedulur luar biasa dadi wong tani nggih. Nyong dhe sedulur ora putus asa. Aja putus asa. Iya, ora putus asa. Ora bener nek putus asa. Iya, bener. Dinikmati bae. Rike tetep ge majul gawe galengan bae. Iya. Malah tambah hamba ge garapan. Tambah lho kae bayane. Rong dina pasrah karo aku. Kondi garap kene aku sebau 10 golek garap. Oh ya jos banget tenagane. Dadi wingi tes ora panen, aku kendel garap sebau 10. Iki kan kur 70. Oh iya. Tapi iki sebau 10. Kene niate ya luar biasa ya. Bos, ora jere-jere. Ora jere. Kan bener-bener aku niat lahir batin ya. Apa usaha. Iya. Oh anak putu. Alhamdulillah. Anak SD lamane mlebu STM. Oh ya SMK, gak, SMK ya. Kok ya kudu duwe duit? Iya ya bismillah. Menawane panen mengko kena nggo mbiayani bocah. Iya ya syukur. Dijaluk-jaluk aku biaya sekolah sekang keringetku dewek. Iya syukur. Golek usaha nang sawah. Alhamdulillah. Kaya wene be bojone ngirim. Iya. Jan ora jere-jere. Ya syukur alhamdulillah. Kaya ki sedulur ke. Anu Rika ge pancen asli wong Banyumas ya. Iya. Karo nyong padha po? Iya, ya, padha. Tegese nek ngomong ya blakas utawa panane. Iya, blak-blakan. Lah niki sedulur kula sedaya, kula niki omong-omongan kali Kang Datim ya wong pancen wong Banyumasan ya, omongane Jawa Banyumasan ya. Ya ayo pada sedulur diuri-uri bahasa Banyumas ya. Mbok kaya mbok Kang. Iya, aja ngatek ilang. Aja ngase ilang ya. Banyumas. Udah jare si wong endi Banyumas ayo pada digegem, dijunjung. Ya mbok. Iya bener. Aja tuk lalen. Iya bener bener. Kesuwun sedulur. Kudene anakku tukang maju ngomongnya bahasa Indonesia ya ora bener. Iya bener bae bahasa Indonesia cuma yang nganggo bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Arab ya ora apa-apa tapi aja kelalen karo bahasa Banyumas. Bahasa Jawa Banyumasan ya. Jadi aja ngantekel. Iya, awake cilik aku kudu diwarai, Mbok. Ya iya. Iya. Nah niki. Itu kan gede tua teyeng Banyumas. Iya, alhamdulillah sedulur. Oh, jenengan duduane keprimen? Ya, alhamdulillah kae selamat. Carane ke nandur jeruk. Iya, nandur jeruk lemon. Wis panen apa? Wis mulai mimiti carane mulai. Alhamdulillah. Ya wingi lah ya kena nggo sekilo asin. Oh, syukur. Sekilo asin sedulur. Alhamdulillah guys kayak ya aku tak pamit bali nyong yarep medang ya. Mereka dikirim nyong tembar bali. Ya wong dikirim bali burungane jangan aku gak bali lompong wong dadak kejangan. Ya ora apa-apa. Ora mateng-mateng dicok tinggal nang sawah, bojone jugi mikir. Ya alhamdulillah jangan lompong. Alhamdulillah tapi ya. Tapi nyong orang ngomai. Ya wong apa ngomai ya. Wong kena anane ya ngenteni. Alhamdulillah lah dia nyong arep pamit tapi ap kelingan sing jenenge Kuntul Mabur ya mbolet pangan nang galengan ya kakine asik macul galengan ya makun pacul beletan Kuntul Mabur medunang tengah sawah.
golet pangan mlipir pinggir galengan kakine asik macul beletan ninine tekan gawa kiriman jam 10 mangsane pada ngasok medang kopi celebek campur gula jawa jam 10 mangsane pada ngasok madang segarantang dikokoh tegean segar banget segarantang dikokoh tegean ya, alhamdulillah aku pamit ya Kang ya, selamat ya. Ya alhamdulillah assalamualaikum insyaallah assalamualaikum Kang waalaikumsalam alhamdulillah salam sedulur salam Jawa Banyumasan.